cangkeme. Pepujane ngati. Umpama kowe duwe katresnan marang ingsun ya. Enje. Aja madhep ning aku. Loh, Yayi. Apa ke? Apa? Mlowoh. Kurang bakale. Kaya ngene. Wong nandang asmara. Bandu, mulai mojo kuatir ya, wis beres kok tak kandake Pak Wasimin ya. Oi, aku tuh. Jur saiki wis pirang sasi kan jutamu. Apa ya sing ngetengi Joko Edan kuwi? Ayo. Besok kapan lagi mau ngomong harus apa bagus? Ya karena bojoku dhewe kok. Malah edan ya. Umpama nona kudo. Palarang goblok. Asem kaya dhisik kae lho. Aku sekadung ngene ora. Umpama nona kudo. Tanpa prau sasat darat den bebetri nyedam sarihas moro Jangan
wong bagus. Nanti mati ora bakal lali lakai lintang mlaku. Matur nuwun.